Lah wong diangkate urung ya saya diunggahne. Ya kene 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 papat. Pas duplek ngene klaker iki ujol. Iku imbang ale sing dek dhuure ndak ngatasi lek ngono. Jale lek kene paten. Bingung lek ngatur Mas. Ayo. Bali golek. Lek lek dhewe kada. Thank you.
Kene ae lo. Yo golek sorone. Wis soro iki. Salah sisan. Dengar sisan. Dengar sisan anu nek lor. Dengar iki ana wong liwat nang sakno. Pinggirnya sih, wong aring ngeri. Misih. Tiga gitu lah. Misih sisa mana? Kepala kene. Kan ini kan penak tahu. Siaran langsung iki. Hah? Siaran langsung. Ora. Wong kok nggih. Kene, gune sawe dhewe main.